Hai lur, poro kadangku Temanggungan. Sehat kabeh to? Nyung berharap kabeh masyarakat Temanggung sadar. Kahanane memang lagi koyo ngene. Dewe kudu kuat. Dalan-dalan mulai sepi, tempat wisata mulai tutup, jaran kepang ditunda, sadranan merti dusun uga ditunda. Tapi rapopo, iki kabeh gawe kebaikane dewe. Sing penting kabeh sehat. Kabeh warga mulai sadar, iki kudu dihadepi kanthi ati sing ikhlas. Kabeh masyarakat kudu kompak ben kabeh kuat. Nyong yakin semua ini akan cepat berakhir. Yen kabeh iso menyadari, kabeh iso gotong royong memerangi wabah iki. Mulai saiki dhewe kudu iso nunjuki kanthi ati sing ayem, pikiran sing adem, ben Temanggung tambah gandeng.